Tes. Coba. Mama mau ngedit. Saya sekarang berada di RBI. Rumah. Omahku. Omahku neng Surya di Ningratan. Kamu tekan kene numpak. Aku bonceng Naruto. Mabur ke Jogja. Nganggo Mio. Jare numpak ku tondal. Oh. Kuwi arah sarap. Ora, aku paling numpak motor, paling pol. Kesel banget ya numpak mobil lah. Sing ngundang iki mung rasa arep. Rasa arep, nek aku aja lah nek ngundang tekan Solo. Kurang adoh. Minimal yo Bali yo Malang. Bali mule. Ayo tumpake truk. Aku dhewe rasa arep ngundang mung sak iki ora jane. Yo ora nek aku ora mesake aku kan. Ora aja kan konco. Ngan ora ini kan kurang mengenaskan. Oh. Nek gali ngono ya sing ngono kuwi ora ana sik mesake mbok dhewe arep nuntun bane gembos 20 kilo apa 30 kilo wong liya ora ana sik kasihan. Ora ana sik merasa kasihan, paling malah nyukurke. Mesake banyak aku ya. Heeh. Ora ana dhewe pengasihane kurang. Oh, ya wis mungkin ya wis. Tupo. Tupo penting nek nggo rasa arep kae dadi main ketok rada kaya wali apa ngono kan raine rada Arab-Arab piye ngono. Pakistan apa India ya ora cetok to.